Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu sekalian, di siang hari ini saya ketemu dengan Mbah Saminten yang usia yang usianya sudah 90 tahun nggih. Ning tetep isih seger. Nah, tosipun orang tuanya, ibu nggih, simbok nggih. Tasih sugeng. Simbake tasih sugeng. Mbok njenengan tasih sugeng. Pun sangu. Njenengan yo niki lemanggen kali sinten ten iki, Mbah? Bapak. Oh, bapak niku garwane njenengan. Yo suwane pinten? Ampun sami pun kathah mriko kali kula. Oh, berarti pun mas satusan ning tetep tasih sehat, Mbah. Napa? Pun sangu. Nganu, pun boten tindak-tindak. Sakit-sakit boten dia. Oh, nggih. Ning tesih sakit nyapu-nyapu napa tesih sakit? Boten. Oh, anak njenengan kok tesih sehat mawon iki. Wonten rahasiane boten, Mbah? Aku lah. Nggih. Anggen pun peken niku pengen. Oh, napa nek ten peken ya marake ayam napa pripun? Ya marake ayam nggih nek ten peken niku nggih. Nek nggih sadyan napa? Ning saniki nggih tesih ten peken. Anggota sing warung niku. Oh, ning dodolan. Mboten. Oh, anamu. Oh, tuku bumbu. Ane. Ane nek nyapu-nyapu niki sing nyapu sinten, Mbah? Nyapu niku wit lari-lari niku. Untuk kudune. Nggih, nek njenengan pun mboten nyapu. Mboten. Oh, anyu namung napa lenggah-lenggah. Ning kadese tersih sehat, Mbah. Nek dahar yuk njenengan sedinten ping pinten, Mbah, nek dahar? Kalih namung. Pagi. Napa jam pinten le mulai dahar? Jaket niki kali mangke sore. Oh, mboten esuk to nek esuk mboten sarapan. Sarapan wedang niku namung. Oh, wedange wedang napa niku? Angge wedang teh niku. Oh, wedang teh. Kalih napa niku? Kalih roti napa kalih napa? Mboten. Yo nek siang niku yo jaket niki yo dahare kalih napa, Mbah? Ilem jaket niki. Oh, iku dene mangsane sare niki. Wah, kula ngganggu niki berarti. Nek dahan yo napa, Mbah? Lawuhe sok ngangge sayur napa? Alah nanging jangan so barang niku. Nganggo jangan so, nggih terus ngangge napa? Biasane napa metik-metik kebon, bayem. Nggih, ane nek lawuhe sok ngangge lawuh mboten, Mbah. Oh, mboten ngangge lawuh, pokoke mung sego kali sayur. Nek sonten nggih ngoten niku. Oh, nek nyerak ya mbenten mboten yo jangan so terus. Agak hilang. Nggih, ana. Nah, jadi ini jadi nak sonten apa nggih? Cara tanya nak lisiram, sirame juga jam pinten. Sirame nggih, mangke jam pitu sore. Jam pitu sore. Ya, oh. Kalau jam lima esok itu lah. Ya lima esok kali sonten. Nggih. Yo nak lisare jam pinten nak dalu? Alah nek dalu niku wis ajae. Oh, sak ajae iki maksudnya jam 09.00 jam 10.00 napa yo? Oh, nggih sekitaran. Nek mboten jam 7.00 pun ngantuk nggih turu. Nggih. Mboten mesti. Nggih. Nene enjing nggih jam pinten le wungu? Nene enjing nggih kira jam sekawan nggih. Oh, jam sekawan subuh nika pun wungu. Lanjut nyenan lampah-lampah napa tidak pundi napa namung tangi mlampah-mlampah napa olahraga terus iso olahraga mboten. Oh. Ajeng nengah? Nan? Ajeng nengah? Maksude pripun? Ya tindak tindak mboten. Ah nggih niki mlaku-mlaku niki wau. Iki ra nggih mlampah-mlampah. Nggih, Mbah Saminten nggih usianya 90 tahun berarti paling boten niku lahiran tahun 300 kali dosanya boten ketil nggih kali dosona nggih wonten KTP wonten ta Mbah ketil lahir iki tetep nggih nggih sing penting tetap sehat mawon Mbah mugi-mugi tetap sehat kula terus tak nyuwun pamit sekarang Pak Mario boten wonten kula Pak Mario pundi apa Marijon apa Marijo putrane niku anak kula niku Marjo kali Mario eh. Ah nggih Mario niku sing Mario. Sing kupanggih kula nika rak sing enem to? Putrane sing enem napa sing sepuh nika? Sing sepuh niku Marjo. Nggih. Sing
sing enem niku Maria. Nggih. Ah nek sing kepanggih kula ten riki nika nika Maria napa Marjo? Cukup lho. Ya, Mbah pun matur nuwun. Mugi-mugi Bapak Ibu sekalian ini. Nen? Sedo. Napa? Mak Mari. Mboten namung wong iki mboten mriki ta? Mboten mriki. Mbok sang preso kula kemarang. Ya, nggih. Sampun Mbah matur nuwun. Nggih, mugi-mugi tetap sehat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Mbah.